Rasa kangenku
Nyuwun pangapunten benenipun Pak Camat. Klungsu waton udu ngoten nggih mawon. Sembah kalbu yen lumintu dadi Mas Toto semonggo. Oh yo mangge ayo ayo Mas Bani. ngati nemu Saben dina mung ngalamun jroning sepi sampun amung tansah kadulu wawayanganmu duk nimas wong ayu rucit ati lamu wong manis among kumantil ing sak srengenge netra monggo Pak Guru monggo Mas katres citra janji misake katresnan jati lamun mangkono piye katresnanmu mongko nimas katresnanku bebasane tanpi sotinuku condok lan prasetyaku tak korbanake jiwa sadaka yo madu retno lagi iki aku nyanyi prekoli karo Mbak Rini. Raden Dredeg nggih Pak Guru. Nggih. Santai mawon Pak, kula pun jinak Pak. Pak Karno Tamiya Jaya Wilujeng Belu. Mas Warno. Ayo. Nginang karo Mas saben dina mangalaman iya srening sepi samun amung tansah kadulu mamayanganmu duh Kang Mas wong bagus linalitan bisa saya angra rucit ati lelewamu wong manis tansah kumantil ing padane netra inang karo
Isih ya Mbak Rini. Nggih Pak Guru. Lah iya lagi iki aku mretoli. Sing tak ngen-ngen ki apa? Kula pun jinak lho Pak Guru niki. Lah iya, tak ngen-ngen ki kok suwe banget ora muncul gitu Mbak Rini. Lah iki nganti nyanyi ki lirik. Kula dilalekke Pak Lurah kok Pak. Oh ngaten. Nggih kok. Lah ya Pak Lurah Warsino ki ora bakal. Ditilak terus kula Pak. Oh nggih. Ki Pak Lurah Tri nggih. Tri Prasetyo nggih Pasir Lenggah. Pak Camat Pasir Lenggah. Nggih, Pak Camat mengke tetembangan nggih Pak Oh Camat. nggih, Pak Camat ki piyaine seni. Nggih. Asmane Guntur. Kula percaya piyai mriki niku budaya sedaya. Oh nggih. Semonggo Mbak Yin Jenengan pun Pak. lajengaken. Mboten jenengan sing nelaske. Oh, nek kula mboten tau telas kok. Eneng iso terus dadi kurang terus ae. Mangka Kang Mas katresnanku atasane tanah bisa tinuku tunduk lan prasetyaku tak korbanake jiwa lan ragaku. Ayo. Putra Mandiri Audio Makarya Hafa Multimedia. Oke rias manten Mbak Rini Suwoto kajang komplit saking asli. Oh iya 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 ayo duh aduh duh. Masuk. Nggih Mas Anto gose minyak.
Padang Madirna PM Pro Audio Hava Video Shooting. Hai Podang Kuning. Hai yo. Lamun weruh sliramu anggodo ati arep nyantring nanging ora wani wis suwe nggonku ngendem rasa uyungku kalayung nganti tembus ndada yen keprungu swarane ing lelakonmu gendeng tresno ranyoke ati kelingan jamane semono tresnaku ngrembuyung tresno pancen ora kudu wani warangana bebojane ati kangen pancen angel diilangi yen pinuju krungu suwarane muga-muga terus ayem mulya uripmu ganti catetane lelakonku mung tak simpen eling biyen mula nggonku tansah tresno kangen warangana Matur tayo. Hai iya asai PM Pro Audio Sound System apa-apa larase padha Hava Video Shooting. Rate Iya goyang goyang. Monggo Pak Joko. Iya esuk awan ning omah wis ora krasan keluyuran anggolek sing tak sayang mobeng mider anggonku goleki ora krasa esuk awan nganti bengi eman yen nganti liya kanyuwang kliyang tak sawang minjone ngobang kencang antarinde saka katon saring ngoceh dheweke ngaleh pencowan iya lo kae tak suwun mbok aja ngece Podang kuning agawe sirahku komeng sleret ireng tak sawang tambah manis ibu bunga yen kelakon nyanding slirane ora bakal atiku ilang liyan yen si podang andut
dadi kepranan Nora mando atiku sang saya gatra kasanani sun pikat tulus sing bendo ya Makarya Putra Mandiri Audio saking Grasa Madurna sambung macet Memro Audio Sound System Mas Eko mongko pangarsa Hongko Video Shooting Hafa Multimedia Makarya Mbak Rini Swoko persewaan Kajang Rias Manten Iya Monggo Pak Maso Iya kelingan marang janjimu wong manis wong ayu sing tak tunggu-tunggu rusak ing awakku iki amarga mikir wong sing tak tresnani Rasane loro dadaku wong bagus kowe lunga ora pamit aku saiki ato turungmu mung kacukune tondo katresnanku Pak Saridi Ayo, Mas yo, Mardono masuk. dipun negoriyun kacukune dadi kepele amarga ngesir rono mrene sing tak gawa Ora bisa bisa nak ngomong sepela aku kangen ketemu siamu kacukune tajan nunggu bali wong bagus kumpul karo aku matur kaya ayo kelingan marang janjimu wong ayu wong ayu sing rusak ing awakku iki amarga mikir wong sing tak tresnani rasane loro dadaku wong bagus kowe lunga ora pamit aku saiki ado turungmu mung kacukene tondo katresnanku ayo kacukune dadi kepele amarga kowe isih payu didik ulun rono mrene sing tak gawa ora bisa bisa ora bisa najan kowe
Monggo dadi jenengan. Derek gawe ngeten njenengan dadi Mas Bambang. Pak Lurah. Pak Lurah, goyang dong. Atur Mas Heri Wilujeng Dalu. Setianto Wilujeng Dalu. Mas Esuk awan ning omah wis ora krasa. keluyuran Kaluyuran anggoleki sing tak sayang. Mubeng-mubeng mitir anggonku goleki. ora krasa Ora krasa esuk awan nganti bengi. Iman yen nganti liya kang nyawang kleyang-kleyang tak sawang men selok ning ngepang kekencangan tak rindik saka kadewan sareng ngoceh dheweke ngalih pensoan Lu kae tak sawang mbok aja ngece. Podang kuning agawe pikir kokong. seret ireng Ireng tak sawang tambah manis. ibu bunga Tiba bunga yen lakon nyanding sliran. ora bakal atiku kekiwang liyan yen si podang andutut ati kepranan ora mending atiku sansaya datra tak sranani sanepi kapulut ing benda. Masih bersama karo Hey! Mandu Ritmo. Esok awan ning omah wis ora krasa. Luyuran Luyuran anggoleki sing tak sayang. Mubeng-mubeng mitir anggonku goleki. Ora krasa esok awan nganti bengi. Manen nganti liya kang nyawang kleyang-kleyang tak sawang men selok ning ngepang kekencangan tak rindik saka kadewan sareng ngoceh dheweke ngalih pensoan. Ya, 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 podang kuning agawe pikir kokong. seret ireng mas Ireng tak sawang tambah manis. manggone ning ndi mas Tiba bunga yen lakon nyanding sliran. ora bakal atiku kekiwang liyan yen si podang andutut ati kepranan ora mending atiku sansaya ngatre
Duretno, Pak Tarno Tania Jaya, Mas Heri, Mas Andi, Mas Ketut, Urujeng Dalu. Nangis sajroning atiku nalika sliramu ninggalku apa sliramu ra krasa aku kudu sambat karo sapa nono windonono kang enteni ing pucuk ing tresno balung nangka bebasane mong katon katon sliramu wae. Aku kang setia
katon katon sliramu wae. Aja lali pawelingku oke manang kanas janji-janjimu aku kang setya satun anteni nganti saelingmu. Matur suwun Kanjeng Sunan. Iya. Ah. Oh. Oh. Oh, ya ya ya. Mas Kentus driver. Ayo Mas Kentus, tarik Mas ya. Yo. Bating lempar krungu suarane pit motor. Rame-rame setengah dalan gede. Krapyak-krapyak rojeng podo sesuran. Kebat rojeng rombongan jejakan ngebul. Ngebutan potuga ora enak bebaya pengen saiki rojeng kudu diatasi yen kebacut bisa agawe bepati asing ya. Bating lempar krungu suarane pit motor. Terima kasih rame-rame Setengah dalan gede. Krapyak-krapyak rojeng pada sesoran. teges rojeng rombongan jatah ngebon ngebutan pokuda ora enak ing bebaya ning saiki rojeng kudu diatasi yen kebacut bisa agawe bepati. Ayo Mbak. Mbakyu sinden nopo bareng kula taken. Napa Mas? Wulan niki calangane pinten nanggen. Kathah Mas. Malam pitu Nggih. sabar nopo tase lodan. Alah tase. Menawi lodan Mbakyu kula badhe dalang. Saged mawon Mas wong kula nembe gara-gara longgar. Mula niki calangan mboten bladekan nanging pripun Mas mangke kula mangkate dipun papak
napa kula ngojek dhewe Ngawi burun Mbak Yu kula bapak pisan saged mawon Mas moton rame nggak dalan Pun kuatir nadyan tiyang kambyongan kula niki mboten nate sembarangan mangke riyen Mas ampun lali panjere pira waton ana taline pun kuatir pinten to bayarane oke ki Mas sing penting Heeh. bisa mapak sinten ayo Sony tarik ya aduh hey Mbak Yu sinden napa kareng kula takenen wulan niki salangane pinten manggen malam pitu sapar napa tasih lodang nawi lodang Mbak Yu kula badhe jalan saged mawon Mas wong kula nembe longgar wulan iki salangan mboten bladekan nanging pripun Mas mangke kula mangkate dipun papak napa kula ngojek dhewe Nawi burun Mbak Yu kula bapak pisan saged mawon Mas waton rame nggo dalan pun kuatir nadyan tiyang kambyongan kula niki mboten nate sembarangan mangke riyen Mas ampun lali panjere pira waton ana taline pun kuatir pinten to bayarane bisa mapak sinten nggih sembah nuwun Karang Taruna Mas Parno Kecir ayo matur Ngatimin yo Mas Sis PM Pro Audio Hawa Video Syuting yang lagi live streaming selamat malam masuk Yen kelingan lelakonku zaman ini nalika ing pamulangan aku duwe kanca putri Grapia Mayu lahir atine
wengi hey jos asai apa kaya sinendal hatiku lagu metes nelesi bibiku hiyo yen pancene ora tresno mbak yo kondo kondo sing prasaja aja gawe gelo ati aku ora bisa ngondeli kaya ngene lelakonku biyen apa kok ndak ketemu yen pancene titik